rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi kepalaku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Snet kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Snet ki wong desa. Adimu Bambang Snet anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurda serumah bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunak-unakke Bagong aku arep tau unakke wong elek, arep tau unakke wong gedibal, arep tau unakke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunakke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penake ngunak-unakke bapak. Aku anggere bapak dunak-unakke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunakke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu Bol dhewe arep dutang sapa nek ora Bol? Jijiki.